Hai, assalamualaikum. Berjumpa kembali dengan saya dulur Nurul Jaya Ilham. Iki esok aku agak rodok bad mood lur. Asline rodok wegah gowes. Pokoknya iki aku kudu nggugah semangatku meneh lur. Iki langsung nutup pintu gerbangnya, langsung budal dhewe. Koncone tak info koyo ijeh podo sibuk kabeh. Ki aku budal lewat kulon dhewe lah, aku sangu tripod, jeruk, banyu, tak kayak tas lur, nggo syuting dhewe lur. Aku budal iki jam 7:30, tapi wis mataharine wis cetar banget lur. Diasikin aja lur, meskipun dhewean, sing penting semangat, sehat, yes. Halo guys. Ki aku ketemu dulurku iki, Bapak Ijuna karo Lek Pak Rob. Halo guys. Ngerti ae nek tanggane alay. Ki aku sepedaan wis arep tekan jembatan Ngawen. Aku arep mlaku-mlaku ning lapangan lur. Anggekku yo muter-muter lapangan ngono ben jalan kaki barang ben ora gowes tok. Wis delok ngas aku tekan lapangane iki lur. Cedhak kok. Sangka omahku iki cedhak. Lho iku anak Ririn. Halo Rin. Halo Rin. Biasane dekne sing mlaku-mlaku ning lapangan pol semangat lho, aku kok sibuk menawane. Iki wis tekan lapangan Ngawen. Ternyata yo ijeh rame ya hene lur, tapi koyoke wis do kesel. Ki paling budale mau bar 6:30 menawa esok bar do sarapan. Ki aku langsung mlaku-mlaku ae. Muter-muter dhewe, panggah oke lur. Biyen aku sadurunge duwe sepeda yo aku sering jalan ke omah sampai tekan lapangan kene. Menawa yo jarake enek 2 kilo menawa lur. Wis lumayan kemringet iki lur. Iki mau wis entuk pirang putaran. Koyoke yo wis enek 3 putaran. Mbuh tak lanjut sampai pirang putaran. Sing penting urung kesel ya urung mendek. Tapi engko nek wis kadung mendek wegah lanjut, mangkane kita hajar terus sampean kesel. Pokoknya jalan-jalan cepat apa jalan ringan, bapake kae ku sing ngarepku kae wong iki pol semangat iki. 2 hari sekali jarene entuke mrene. Sampai apal semangate pol bapake iku. Dhewean yo diasikin aja lur. Disoting-soting dhewe. Wah, jes semangat iki aku lur. Tahukah Anda lur, fungsine lapangan iki dienggo apa selain sepak bola, olahraga, jalan sehat. Lah iki dienggo ngarit bapake juga lur. Manfaatnya akeh lur, lapangan iki lur. Sangat membantu sekali. Biasanya nek hari Minggu kene iki malah ruamene pol iki lur. Tapi neng kene yo lumayan. Mari iki yo wis do balik, wis panas soale. Mau koyo yo nek cah muda-muda, cah nom-nom yo olahraga ning kene mau. Mungkin yo budale isuk mau, dadine yahene yo wis do kepanasan do balik. Nek budale emak-emak ngene iki yo nek wis omah resik-resik, masak, nyapu, umbah-umbah, agek gas budal, paling ora yo paling lambat 7:30 agek budal. Awan sithik wis panas, wis wegah. Yo kadang ngene iki lur, aku nek bosen goes yo mlaku-mlaku. Bosen mlaku-mlaku yo tengok-tengok omah. Tapi yo setidake esok-esok uga turu lur. Esok-esok turu mari gak sehat nang awak.
Aku langsung leren ngombe. Lumayan berkeringat. Untuk sinar matahari pagi menyehatkan. Amin. Aku nek nang kene iki kadang eling karo koncoku. Pas aku olahraga rene, pas jalan-jalan nang kene. Jalan kaki nang kene ambekan kanca-kancaku. Omah iki enek wong 4. Lah aku kandha karo kanca-kancaku, aku tak niliki kancaku dhisik ya sedelok. Tak niliki kancaku omahe cedhakan kene got puthuk. Wonge iki agek sakit. Biasane ku nek kepethuk aku iku welah ceriane mbah wong pol ceria. Halo say, cipika-cipiki. Lah iku kok tak celuk. Mbak say, ngono iku gak nyauri. Malah ning dhuwur montoran. Bojone tuku sarapan. Aku gak ngerti nek sakite iki ya lumayan banter. Terus tak besuk nang omahe to, Lur. Tak kei semangat ngono. Tak kei semangat, ayo Mbak semangat. Awakmu isih muda kok. Saake anak bojomu aku. Terus ndekne iya say ngono. Terus ndekne nek esuk iki senengane turu. Wis tak kandhani, Mbak, nek esuk aja turu, Mbak. Wis tak ngono. Malah ndekne piye yo wis mungkin takdire, Lur. 6 dino pas bar tak besok iku mau, terus wonge ya dipanggil Yang Maha Kuasa. Ya wis mungkin takdire, muga-muga diterima amal kebaikane, diampuni segala dosane, Mbak. Sampean yo wong apik. Nek enek sedulure kanca-kancane rono yo repote pol. Mbah apa-apa tetep digolekno, Lur. Aku balik lewat Semawur. Jebule cedak lewat kene jebule, Lur. Iki sawah-sawah wis padha banyu. Wis koyoke ameh musim hujan iki, Lur. Musim tanam. Wis muga-muga endang hujan, musim tanam. Ben petani padha mulya, Lur. Ben iso nandur-nandur. Tekan tanjakan Semawur iki, Lur. Dhuwure pol. Walah ambekanku sampe ngos-ngosan kuat apa ora iki, Lur. Ternyata gak kuat lho. Tanjakane lumayan dhuwur. Lumayan lah. Ya wis tak tuntun wae lah. Karo ngrikot pemandangan bebas polusi. Wis panas iki, Lur. Aku bali iki jam piro iki? 9:30 lebih. Wis panas. Paling iki jarake tekan omahku iki yo antarane karek sekilonan mbok enek mbok ora iki. Cedhuk banget kok. Iki aku lanjut mau bareng lewati makam berani ngerikot, Lur. Aku menghormati tempat leluhur kita, tempat sing dikeramatkan. Jadi yo gak boleh sembarangan ngerikot. Aku juga gak wani. Maca sholawat langsung gas. Nek sepeda nanjor ngene iki yo penak yo, Lur. Gak usah ngolahi. Nek dhewean ngene iki yo, Lur. Kesel sithik krasa. Tapi nek ana kancane kok gak krasa ya, ameh 3 jam 2 jam iku gak krasa. Malah asik dong guyu ha hihi cekakaan. Asik banget nek ana kancane. Ya iki diasikin dhewe, Lur. Iki aku tekan jembatan perbatasan Borak, iku enek dogi, Lur. Aku pernah lho lewat kene karo koncoku, karo Mbak Dina. Mlaku-mlaku sisan. Tiba-tiba jukuk bantere ramajat. Olah aku kudu mlayu ae sing Mbak Dina, ora usah mlayu. Kowe nek mlayu malah dibedak, aku dingono. Ya wis aku dengan santainya tapi yo deg-degan.
Yaiku cerita aktivitasku hari ini, Lur. Wes delok olahraga. Terima kasih yang sudah menonton. Ojo lali nonton aktivitas-aktivitas berikutnya ya, Lur. Terima kasih. Bye bye. Assalamualaikum.